karek metune dimpet. Kurang ajar kok njene. Kembang gedang dipangan wedhus sing gawe rok abang budal gak atuh. Pinara ingkang sekeca amirsani pagelaran kula. Belas Agustus tahun 45 dina proklamasi kemerdekaan bangsa. Mula ayo diperingati dulur lan dimriyam-riyano kanggo ngurmati jasane pahlawan abang asa. Sebab para pahlawan dulur gedhe jasane mula rela mati ngrebut kemerdekaan. Ayane negara dulur lan kabebangsane mula tanpa pamrih kanggo pribadi. Tahun Indonesia merdeka mula pembangunane ayo diting persatuan lan kesatuan dulur kunci kemenangan mulane ayo padha dipertahankan Bapak Gunarto sing kagungan kersa iki hajate ngitano kang putra mula awan bengi dimriyah-mriyano muga-muga nek duwe gawe oleh barokah kang maha kuwasa. Nek garwane ya Ibu Sumi tamune teka kabeh disalami dijak mlebu dulur terus dihormati barek ngomong sakecap monggo disambi bengiki hajate ngitano kang putra mula tangga teparo
sanak pamili diklompokno disuwuni doa restu lan pandonga muga-muga nek duwe gawe bengi iki sak teruse gak ana alangan apa-apa sing dikitano adek Aryar Giyanto mulane bengi iki ya wis dadi joko insyaallah gadangane keturutan karepe wong tuwa muga-muga nek wis akhir dewasa bergunalan agama amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irobil alamin dene napa kula pribadi Cak Warta ngucapno syukur alhamdulillah kula mboten kesupen welinge wong tuwa welinge kiai welinge para ustad sapa wae sing gelem syukur insyaallah ditambahi rezekine sapa menungso sapa wae sing gak gelem syukur dikurangi rezekine mulane kula bengi niki syukure luar biasa merga napa diparingi rezeki kali Mbak Narti kali Bu Sumi kali Bapak Gunarto mulane luwe-luwe sing duwe gawe syukure tambah luar biasa sore wau buka kopat luar buka nadare Mbah Gunarto kali Mbah Sumi kali Mbak Lastri alhamdulillah ujare wis diluwari aja sampai dadi ujar kebalungan biasane wong Jawa niku mandi teko ucapane dhewe teko paunen unene dhewe mulane panjenenganipun Mbah Gunarso Bapak Gunarso kali Bu Sumi kali Mbak Lastri apa ucape diluari bengi niki muga-muga liwat luaran nadar keluargane Mbah Gunarso sak sing dikitano adik Ari muga-muga diparingi panjang umur tambah akeh rezekine ado bilaine Allahumma amin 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 ya robbal alamin ndekno Cak Suwari entekno Cak Gepeng nang tak tokne ngesakno bolo-bolo sing omahe ado nggo nang ngantuk barang dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ring saiki ana niku lapo? Ah sapa joget? Ya wong kene ya seru kabeh nek niku joget. Joget to ngene kon joget. Ya joget ngono kok gak joget. Joget. Lah lapo iku? Golek buku. Iso golek buku. Kon iki ketara temene jogetmu gak penak, gak pas karo kendangane Cak Suwari. Kok gak pas karuan kono ngendang dhewek joget tak pas-pasno. Nyuwun sewu. Mbak Gunarso ini duwe gawe digalekno dina sing apik.
Ulang sing becik. Mbak Gunarto. Lah iya Mbak Gunarto. Ya ta Kak, golek dina sing apik ulang sing becik supaya slamet sampai mburi nek kagungan kersa. Lah iya. Lah iya lah kon joget nek sisih kono ya gak penak. Kok gak penak perkara Lah apa? dinane to, Pen. Alon to dhisik. Lah kok perkara dina sing penak nondi? Sing penak joget iku ning sisih kene, sisih kiwa. Mergo dinane manggon lho kene, nek kono dinggoni naga dina. Iku to. Apa? Lah mosok joget kaya budal remi. Kok golek naga dina barang? Masih nyambut gawe apa wae nek nggone jayane dina, insyaallah mesti oleh rezeki. Lah nek kowe ngawur, ya to gak? Jogetmu ngawur ya ora ditabuhi karo Cak Suwari kon. Lah padha ae nek kene nek kono nek padha jogete panggang ngeslong. Kon gak percaya ucap aku iki? Ora. Bokekno kon sing nyuwara nduk kono aku sing joget nduk kene. Engko nek gak dikendangi penak aja diceluk warta. Celuk wartel. Lah kok wartel? Lah gak gelem celuk warta kate celuk sapa kaya warta. Oh, berarti awakmu nduwuri jeneng. Nah iya to. Kok pengen roh. Kabeh iki nyatane to, Pak. Padha ae kendange sing ngendang ya pancet. Paling ya ngeslong. Lah tapi lak dinane. Ya. Yo. Piye kawitane meng? Kawitane tok kok nek aku wis iso ngawiti terus glinding dhewe. Dek jaman Wes wong wis tuwek kok diulang. Dhewek wis paham. Paling ya padha ngeslonge. Dek zaman berjuang yen kelingan anak lanang tapi yen tak openi eneng saiki apa lali iya ya apa piye ya apa piye alon to dhisik panjak kendange mbek dhewek sentimentil lho kok sentimentil mentil ya ora mergo ngono mergo dinane ora perkara sentimentil wong sampean ditabuhi dikeki jeleb-jeleb lah iya mergo dinane wayah awak dhewe klathuk-klathuk oh gak be masa dino tenan gak percaya sendoke kon sing joget nduk kene aku sing nyanyi nduk kene kok gak manut bego to contone wis kok jajal ning gunung tak ingoni sego bapak tak terusne kok to. Tak terusne. Ora disit. Alah pompong ado. Pompong ado mah. Nang omah ya gak iso polah ngene. Bedane apa nduk kene karo nduk omah? Oh dhewe nek nduk kene seneng ado omah. Lah nek nduk omah sungkan mantune. Kota peringisan kon. Lah wong pajak kendange tenan sentimentil. Lah kok sentimentil? Abot sampean. Payah sampean sing joget tabuhi jeleb-jeleb. Payah dhewe selong. Mergo apa jogetmu kengendeken. Ngene pekarane iki. Apa? Tayo, tayo, tayo. Tayo. Acake peng mripate mendolo. Asa kalo. Awakmu kaya grenduwo. Bojone dalbo. Sapa? Awakmu. Kaya sapa? Grenduwo. Gendruwo iki bojone sapa? Dalbo. Gendruwone aku. Lah dalbone dhewek. Berarti sak jodoh to. Iki barang halus tok.
Oh niku ngelokno kancane kaya gendruwo modelmu amit-amit jam bayi lanang wedok. Nyuwun sewu ibu-ibu sing kadaan hamil bobot tolong dikebuk nggih amit-amit jam bayi lanang wedok. Aja nek lair lanang aja niru gepeng niru warta. Satu bila. Engko nek niru gepeng ganti brengos to. Nggih, sampean kebuk sing meteng. Nggih, ngapunten. Kok to? Apa? Lah mosok wong metengi perlu dikebuk. Iki unane wong tuwa biyen tinggalane mbah-mbahku biyen masih masyarakat kene mesti ngono. Nenek ludruk barang iki njaluk wedak. Iku naluri biyen, enek filosofine. Pilo ngawur. Perkara ndelok aku iki kon ngebuk. Ya iya. Wedi nek lahir kaya aku. Ya wedi lahir kaya kon, nek kaya kon gak apa-apa, arane kaya iki lho. Ya to, Kak. Yo to. Iki nemplek lambe mancep daging. Lah kok mbok cewar-cewer ngene, anggitmu iki suket grinting. Roro Bu to. Roro. Masih ngono yo gak nek wong lairno langsung brengos. Ini lho Mas Gepek. Mbak Sumi, Bu Sumi. Bu Sumi bojone Pak Gunarto. Ya kan matur winginane ngebel karo Mbak Indah pimpinane Ludruk. Dititno Mbak Narti. Iya, Mbak Indah, tolong benjing dagelane sing ganteng-ganteng, Cak Warto, Cak Gepeng, ganteng-ganteng. Tolong brengos Cak Gepeng keken motong titik mawon, cek ketok ganteng, cek mboten nyopros kaya kawul. Nah, iku Bu Sumi, mulane bengi iki tak cengkiwe brengosmu. Dipotong, cek ganteng. Sing ngongkon Bu Sumi. Bu Sumi karo Mbak Lastri. Lho Mbak Lastri yo melok ngongkon motor. Iya, jane kan disoting. Dia kenang-kenangan. Nek dagelane ganteng-ganteng aduh rek Ludruk Indah Wijaya dagelane ganteng-ganteng ngene iki paling meneh syutinge ya to Kak. Sing ganteng warna tok, gepeng ketok brengos tok ngene iki. Ya to Kak. Sumpah sene Mbak Lastri yo. Mbak Lastri lho matur ngono. Sore mang lho mlebu rene. Mlebu rono. Bisiki aku. Yo ngongkon motong brengosku. Cak Warto. Lah brengos Cak Gepeng kok tasik nyopros. Lha iku to. Apa? Lah mosok ndagelno kene sewengi kurban brengos. Aja korbane sing galak kan konsumen sing nanggap. Sing ngetokno duit. Sing ngetokno duit jutaan nek tamu murah kalau drum ngene iki. Lho, wong njaluk tukar brengos gak kon turuti lho. Brengos iku dawa dhewe, lemu dhewe tanpa dipupuk. alon to dhisik. Oleh tak potong wingi dituku dalang nganjuk 3 juta gak takekno. Ya brengosmu iki? Heeh. Mustahil. Mustaqbilal ki mbok lati. Ya pakmu tak terusno mustahil. Oh niku maksude lho nek brengos dituku 3 juta gak kon kekno iku berarti gendeng-gendenge wong golek duit 3 juta iku yo angel. Lah wong brengos karek nggunting sret-sret bayaran 3 juta kok emo. Ya to gak? Kate kon dol piro? Lemu-lemu dhewe ya wis gak atik mupuk. Kekno 3 juta ngono akeh. 3 juta? Kekno. Li sak cangkeme. Enak nampane duit 3 juta, cangkemku ilang. Lah 3 juta sak cangkeme. Kekno. Emane-emane 3 juta itu akeh. Kekno. Lulu kok dikekno lah aku met nggih cangkem apa? Gawe cangkemku. Mo cangkemmu celak-celak. Apa? Cangkemmu. Ada. Kok iso cangkemku celak-celak ya kamu sekakel ta? Kok iso wong sak cangkeme kon ngekekno. Kuno penak kelangan cangkem. Modele amet ya Allah. Iku nek diwasno teko cedhek kaya ngene ndaene teko kadoan. Lambemu lho ora ketok. Lah kok nek mangan lho ya apa kon? Ya nek mangan sego putih, lah nek sego jagung. Lho sego jagung kuwi sing susah aku duwe kolu jagunge ngrentep. Kaya wong malih kaya wong ngembut rayap. Lho tapi brengos kan iso keri-keri piye? Sik ta, nyuwun sewu lho ya, nyuwun sewu. Aku ki wong lanang. Tapi dalam perasa aku mesti padha karo wong wedok-wedok iki. Ya perasaan nyuwun sewu lho ya, nyuwun sewu. Paling wong wedok-wedok iki wasna kon. Nyuwun sewu. Wasna brengos sing gedhe mesti aku wong lanang kaya ngono, dene wong wedok-wedok.
sampeyan malah jemberi wong. Lah mosok nyawang brengos kaya wong kermeten uler. Mergo wong urip iki duwe selera dhewe-dhewe, duwe kesenengan dhewe-dhewe. Lah ya nek gatekno masalah ngurusi brengos sewengi iki kok gak mari wis jarno. Aku ki umbaren, sing penting aku gak mangan suket ngono lho. Apa? Mangan apa? Suket. Meringkis dudukno untune sak genteng-genteng. Terima kasih atas penggentenganmu. Lah apa? Lah untune sak genteng, usuke sak pira? Mikir rusuk barang. Iki hajat panjenengane Bapak Gunarto. Nyunatno Kang Putu. Putune. Iya. Adik Ari Ardani Saputra. Oh tulisannya Saputra. Putra nek putra iki lanang. Dadi kuwi mang Ardani Saputra. Iya. Iki didongakno. Lho ya iya no. Nek ulang tahun ya didongakno panjang umur. Selamat dari ulang tahun, semoga panjang umur. Nek Ari Rabi didongakno selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Amin. Iki berhubung Ari sunatan kitanan. Iya. Yo enek dongane to. Enek nek ndongakno dhewe. Apa? Ari selamat bentuk model. Iso bentuk model. Semoga modele kaya nggone Mbah Gunarto. Kepek. Apa to? Jadi kon iku iso kagak. Lho sunat sing digoleki modele kleru iki lho. Oh elek. Sik. Aku biyen modele kleru elek. Lho ket saiki elek. Ya ora ket saiki masih ket biyen ya wis pancet elek ngono iku kone. Lah iya wis ora gantenge blas. Luwe-luwe brengosmu kaya ngono amit-amit jambalen. Alah bapak meneh tak tukuri nggal titik. Ayo nyanyi karo. Sing penting saiki menghibur masyarakat kene. Nyanyi. Iki desane desa Blentreng. Blentreng apa blendrang? Blendrang. Aku iki katutan. Blentreng. Blentreng Kecamatan Sunat. Gondang. Lah iya sunat diplayon gondangen. Dadi iki Blentreng Kecamatan Sunat. Mutne nak Ari nek bar sunat aja playon. Perlune cekak dadi Kecamatan Gondangen. Kan kok iso iki, Pak? Ngene iki lho to golek pangan. Nyanyi karo aku. Oke. Lagu sing anyar. Lagu sing lagi metu teko kaset. Oke. Dhewek lagu apa sing lagi metu kaset? Lagi gending sing nyar-nyar. Lagu nyar-nyar. Sitok gak nyentel. Berarti gak iso. Tapi paham. Oh, tapi paham ya. Iso. Musik ya paham ya. Musik nganggo gitar senar iso. Iso. Keyboard. Organ. Oh kuwi arjen iso. Iso ya. Iso. Wingi tak dol loro kok. Sapa? Orjen. Orjene sapa? Ya wong tak colong. Oh berarti kon lah maling. Lho maling lah sing ngongkon awakmu ngono. Lah apa kok aku iku? Ngono iki maksudnya sembarang lagu iso. Ya. Iki lagune senenge arek nom-nom. Ya. Era sekarang. Lagu India. Lho India ya iso. Sing dinyanyekno bintang film sing ganteng no TV. Sing motone cebolok-cebolok. Oke, Bro. Ya. Jenenge Sorokan. Sapa? Sorokan. Lah kok Sorokan sih? Lho, kuwi lho sing ganteng. Lah sing bintang India sing ditekakno nang Indonesia iku Sarukan. Lah, aku ngomong apa? Sorokan. Oh, dhek barang. Iso. Lagune Sarukan. Judule Muskurane. Artine muskurane. Muskurane tegese Mus nang kon rene. Lah lapo? Lah lapo? Nadane. Iya. Muskurane. Dibaca tuno. Asik. Suaraku iso merambat turun tusuk. Suara Rambat tusuk. Heeh. Oh, berarti suaraku suara tikus. Oh iya, godak kucing. Situ nyanyi. Lha suara kok sampai merambat kok niku lho. Saking selonge kuwi lho. Saking penake ngono lho. Lho, Ayo coba ayo. Gunggunane
di wajah tunggu. Iya jaena jahe jatul jahe ji kotul jari banyak ndok bajur kari siji tul jaena neka nutul kak pena nutul krasa pena bareng tak tutul dadi tul jaena iki lagu apa? lagu tul jaena Lah jare mang India. lah iya India moro karo dalane petuk tul jaena Iku jenenge dudu lagu India, lagu Jawa. ya babak aku wis kadung seneng tul jaena Lah ya India ngarep tapi mburi mlayune nang Tul Jaena iku benenge lagu Jawa. Ngene ae nyuwun sewu lho ya. Kita gunano dadi sing gak dadi pelecehan. Nyuwun sewu ya, sing gak dadi pelecehan. Iki enek hukume maksud hak ciptane nek gak trimo iso dihukum sampean. lah kok ngedekno ngono caramu Lho kok medhekno ya apa? lah wong nyanyi kok sampe dihukum Mergo sampean gak duwe hak cipta. Sing duwe hak cipta iku sarukan. Dari sampean sing kawitane piye siap lho ya. oke Tuku ketang. endi dhuwit ta endi dhuwit langsung karo diiringi lho ya Iya diiringi. monggo Mas diiringi alon-alon heeh Tuku ketang. pedhuk perawan gak kotangan mindur kaya plembungan Iki lagu apa iki? alon to dhisik kok kesusuke monisasi Lho kok imunisasi? muring-muring Emosi. lho dilir Kok dile ya apa sih kok niku? maksude kata-katane ngarepan guri kudukan aku wis nuruti awakmu Tapi lagune kan gak ngono sih, Mas. sing piye Tuku ketang ning prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nget-ngetan. Bisa ya? bisa Tenan? ya Diringi musik ayo. ya monggo alon-alon Tuku ketang Mas Wari prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nget-ngetan tuku gelang ning pasar baru. duwike ilang gak sida tuku Iki lagu apa iki kok tuku gelang duwe ilang iki? lho lah iya lah aku nerusno kata-katamu a u tuku gelang neng pasar Baru lah ya duwike ilang gak sida tuku lah kate tuku duwe apa wong wis ilang Gepeng. apa to Lagune kan gak ngono sepek. lah ya wong ditutno tambah aku mbok uring-uring Ora ngono lagune. Ora tuku gelang ngono apa ora duwike ilang ngono. ya wis gak tak turuti terusno Tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang cari yang baru. oke Ngono lho. wis iso gori monggo Iso ya? heeh Ya? ya iso apa? iso Apa lo ke? ganti yang baru kok Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nget-ngetan. Tuku gelang ning pasar baru. ayo nandi wong aku wedi ngilangno dhuwit eneh jare Lho, wedi dhuwitmu ilang. lah yo Lagune aja nyandak dhuwit. wis terusno dhewe ngene aku lega atiku tak capeke Oh ngono ta. nah Tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang cari yang baru. Ojo rasa cilik atimu. nek tak delok kok gedhi nggonku apa sing mbok golek Sik ta. Iki lagu nget-ngetan apa gede-gedean iki rek? alon to dhisik awakmu omong tuku gelang duwe gak ilang tetep tuku gelang lah ya gelange lo timbang nggonmu cilik sik gedhi nggonku sing gedhi gelange Oh gelange ta. lah ngitmu apa awakmu kok nyawang ngene Lah kok
cilik nggon mucik gedhe nggonku. Gelang kok to jare tuku gelang. Mergo duwike gak ilang. Lah. Kok iso iki ben. Golek pangan. Iso ya? Bisa. Tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang, cari yang baru. Aja rasa cilik atimu. Masih banyak di luar yang menunggu. Asik. Hei, Hidup kudu dipateni. Syukur ya wis. Kepet. Apa to? Nek ngene wis gak terus wis. Iki lagu apa kok paten-patenan iki? Nek gak dipateni piye jere tuku jangan nget-ngetan. Lah iya. Lah iya nget jangan lali kompore gak dipateni tinggal nonton ludruk. Terus? Lah nek kubar, lah Bakaran. gak entek omahe. Mulane nek hidup kompore nang dipateni. Jemberi wong. Sakjane sing waras sing ndi ya? Ya padha gak warase. Oh iki. Kepet. Apa to? Iso tak gak sih lagu iki? Wis pokoke ayo terusno ngono lho. Lah terus ora bener ya isini-sini ya kok niku kok iso. Sing penting kan enek artine. Lagune kan ngene to Mas nyuwun sewu lho ya. Hidup kudu dinikmati. Oh ya wis, ora aku krungu matine tok. Hidup Yo kudu dinikmati. jangan sampai Ngombe banyu aki. apa maneh Gendak yu ngatemi. mergo wis suwe Gak dikeloni. Gota. Kok kurang ajar apa? kurang ajar enak timbang kurang duit. Wong jangan ngentan aja dikeloni barang Lho, nek dipegat ditinggal, mergo sing lanang kuwi gak dikeloni sing wedok. Terus akhirnya minggat mikir anake, balen banyu nget-ngetan kuwi mang. Hidup kudu dinikmati. jangan Sampai ngombe banyu aki. Kuwatire nek dipisah sing wedok ngombe banyu aki gak mati. Ngono lho. dadi kok jelasno ya. Iya no, aku bagian Dadi filosofine ngono ya. Filosofine ngentekno kresek. Hidup aja kudu Nikmati. jangan sampai Kamu frustasi. apalagi Sampai stres diri. gara-gara Gak dikeloni ombe. kok gak dikeloni nes apa? Mengharap mantan kembali. Tuku Ketan ning prapatan balikan ning mantan. Podo karo mangan jangan nyet-nyetan. apa wis ra payu? Nang didol 1003. Apa wis ra laku? Nang didumno kancamu. Apa wis ra payu? Mergo awakmu lemu. Apa wis ra laku? Penak sing karep apa wis payu, apa wis ra laku. Ha sing golek parian. Ndeledek uteke. Apa wis ra payu? Apa wis ra laku. Apa wis ra payu? Apa wis ra payu. Gara-gara Brodol suwalmu. kok iso brodol soalmu lho isine sak pira? Bisa semongko. Kepeng! Apa to? Bundeli ususmu. Terusmu. Jangan sampai Bundeli kolormu. Apa wis ra laku, apa wis ra payu. Nek wedi bosok nang ngedumno kancamu. apa wis ra payu? Apa wis ra laku. Lah kok teko bojone Bandar Dadu. Aja bringisan kon.
Kemeruh kon niku. Kaya kuwi persis kok. Ah masih kaya ya aja langsung dicosi ngono ku. Iya nek bojone Bakar Dandu temen lha nek ora. Alon to dhisik. Aku iki mau Mbak Dek. Aja gampang emosi. Stres diri. Sampai digawa mati Gandoliu Parmi. Jo pringisan kon. Lah timbangane wong sedih, enak pringisan. Model. Nyun sewu, Mbak. Oh, ngemis Mbak 2000 nek iso. Lha kok 2000? Lah 1000 ae sampean tok nek 2000 kan 1000 ding. Kone. Contone kancane sing bener modele kok iso ora. Anu Mbak anuku Mbak. Anuku pengen kenal anumu Mbak. Hei! Aduh. Apa? Ayo sapa sing ngero? Wong kenalan kok mbarah kok. Rene. Aja Lah, sini-sini apa. sampean kongkong. Nek kancane mati. Nyuwun sewu, Mbak. Dipun tepangaken namine sinten? Nggih. Kula Suci. Bilang Mbak Suci. Dipun kenalaken kula Marcel. Marcel kok ngene. Marcel bojone Suci. Dhewek melok Kenalan. sampean Marcel. Kenal non dhewek Mbak Sandi. Apa? Sandi. Kan ngomong sapa? Sandi. Ya Sandi kok kaya garangan. Sampean sapa? Marcel. Lah Sandi ki apane Marcel? Adik. Apane? Adikku. Oh, berarti adikmu garangan. Kok adikku? Lah nek adike garangan iki Mbak Mas iki luwak. Luwak emping. Dadi nek Marcel iku ganteng, Sandi ganteng. Ya kudu Lah tapi kon ora kaya Sandi. apa? Kaya garangan. Ari model mungkin anu nyuwun sewu jeneng asli, Mbak. Jeneng sing asli. Nggih. Ngomong kok pengen jeneng sing asli. Nggih dipun tepangaken. Nggih, ketengaken. Nggih. Kula Indah. Ning Indah. Ya Allah, panjenengan dipun raketaken kalih kula nggih. Sipa. Mari Marcel Sipa. Numpak sepeda. Nggih sing munggu. Sepeda no alas-alas. Mudhun gunung niku kula Sipa. Sing ngumbul montang manting. Iya. Ngumbul no dhuwur gunung gak iso mudhun. Ya iso wong Sipa kok. Sipa. Kenal non dhewek Mbak. Kate sapa iki? Inspektur Ladusing. Awakmu dudu inspektor Ladusin. Yo ngene brengose yo ngene kok. Nek brengose iya, tapi potongane awake kaya gareng ngono. Lho, nyapa kaya gareng? Wong Ladusin kok kaya gareng ngono niku. Terima kasih atas penggarenganmu. Duduk Ladusin kok niku. Apa? Ladu goreng. Awakmu krecek. Anu jeneng asline, ngapunten nggih. Ngapunten. Nggih. Nggih. Jeneng kula Indah. Oh ning Indah. Kula Cak Warto. Oh, jenengan Cak Warto. Pun gak ada pasangan nopo dereng. Anggitmu anggitmu sapi di pasangan. Maksudnya pacar. Oh, pacar Pun pelung. gak ada pacar. Kula ngoten iki mau leleng sing ngoten-ngoten lho. Ah, jemberi wong. Oh, ditakoni di pacar kok iso ngringik kaya. Nggih sepurane ning nggih. Sepurane ngapunten sing kathah. Nih, ku to. Kok menawi kula ngelingaken panjenengan enten sejarah sing dielingnya basa kula ngomong cinta kali sampean kok terus nangis niku napa Ku to. Engko nek gantek aku Cipratono. Angge tamu linet ta dicipratno iki. Lah lagi omong takok pasangan kok langsung dirangkul. Sing mriki enten napa sih? Enten napa eling napa sih? Enten lho, Cak. Kula niki pun suwe lho ditinggal wong lanang. Oh, Sampeyan bokong. pun suwe ditinggal. Peng sing lanang mati, Peng. Mati wis jelas mati. Ngapunten nggih. Lho. Nggih mboten napa-napa. Lho, ya aku sing gak uman. Sabar. Sabar. Iki lho jemut rumu iki lho. Sabar ning nggih. Ku to.
Kula kok mboten ngelingi sampean ngapunten. Pokoke kula sing sanggup ngrumat panjenengan sampai akhir zaman. Omong ngono aku bagian ngasu gak apa-apa. Pokoke aku Cipratono. Ya nggih ngapunten nggih ngapunten kula siap kok pun to. Pun kuwatir sampean Bojone mati, Iya, bojone 10 tahun ditinggal pisan. Mbak. Sampeyan ditinggal lanangamu. Ta, Mbak. Nyapet. Aku nggak ada malas, enggak. Lapo dirangkul kok. Lapo. Gane jeding elek-elek iku to. Lapo. Aku gak kuat kok to. Kuatno. Kudu kok dalan-dalan. Lan mosok ngrangkul ya ngrangkul. Kate ugi-ugi. Soale ning bojone sabar. Oh, kok to ngene iki ayo meloro ponakmu. Sabar. Delok ngene iki sumbar ngene. Lah lapo kok sumber. Wala kok to. Masa kemanten jamuku mong. Duh. Kakek budal tanggapan nang glentreng ki, Mas. Kon jamu. Jamu aku. Jamu apa? Ndok. Dok banyak. Enggak. Dok ayam. Enggak. Lah dok apa? Ndok cecek. Entek 6 kolu sak ceceke. Oh, ning ngono berarti ora ndoke. Apa nek? Buntute cecek. Rasane ya ngono. Wis kuatno wis. Ya wis. Kuatno. Aku tak ngalih terusno. Kuatno. Game laku yo angel iku to. Lah mosok laku kene kono kok angel ngono. Ya iya Kaya aku biasa ngono lho. urung lilih kok. Engko nek sadar ayo. Wis awakmu tak kok. Nyuwun sewu nggih. Ngapunten kula kok tegese ngemutne kalih bojo sampean sing pun mboten enten mboten. Nek pancen sampean pun ditinggal wong lanang 10 tahun, kula sanggup nguripi panjenengan. Pun kuwatir pun ta? Saestu. Iya saestu kok ning. Aku daftarno. Angkatan Pilkades lah daftar iki. Kok mbok uripi dhewe ae nek kene pethuke wong loro. Aja kuwatir. Dadi bojoku. Nggih lho. Tambara asai to moete. Goto. Bakul lulo. Loh, kok kenal? Oh, cak tukang becak. Berarti sing becak rene ku mang. Cak tukang becak. Loh, mosok wis tak bel-bel bolak-balik tak kon mampet nang Surabaya nang nggone Juanda kok gak ono kabul lan kawusanane. Cak, aja ngono, Cak. Ya sepurane. Aku lali, Cak. nane bae iki langganane. Aku lali ya sepurane, Cak ya. Tak ewangi tenguk-tenguk. Oh, ganti duwe. Ngono. Tengok-tengok Nang ganti nggone Juanda. Aku teko Kalimantan nang ngene Numpak apa, Cak? Lho, numpak pelin aku. Hah? Numpak pelin. Kok mulo gak edan wong iki. Numpak pelin ki apa? Pelin. Maksudnya aku ngerti kok. Iki kan wis sepuh. Mungkin nek jaman saiki nek ngarani pesawat. Kok Kalimantan nang Juanda numpak pesawat nek saiki. Mungkin iki wong tuwek biyen, wong tuwa biyen nek ngarani pesawat iku pelin. Lho, dadi dhek teko Kalimantan nang Juanda numpak pelin. Lho, biyen iki pelin. Pelin. Nek wis modern iki ae. Saiki pesawat. Kapal terbang, nek wong biyen yo pelin iku. Pelin. Peline sapa? Sing ditumpaki kuwi lho. Lah ya pesawat. Iki saiki. Nek biyen pelin. Pelin. Lah yo sing ditumpaki kuwi lho. Peline sapa? Wonge gak tanggap. Iku lho sing pinter. Rupane ganteng pinter. Nah, wis elek goblok. Tambah nemen dheke lho asline. Eleke nglumpuk rune. Ya, Cak. Aku mudhun teko ngene pelin. Apane iku to? Jane apane? Apane? Kalo Apane kok bolak-balik numpak pelin? bojoku. Satu pilihan nang ayo nyabrang kene ku to. Lah apa? Nang ayo kok iso. Lho apa? Nek bojone.
Kok iso? Lah wis ditinggal 10 tahun ngono kok iso. Dik, tinggal 10 tahun. Nggih ngapunten. Ngono lek ngomong. Nggih nggih. Aku bareng ngenteni papa kamu gak ono. Iya, Cak. Tengok nang nggone ruang tunggu. Sampeyan tengok-tengok orang tunggu. Wasno ono arek wedok Iya, Cak. digodhog karo arek lanang. Ono arek wedok digodho arek lanang. Sepet-sepet sawule mentah. Iya, Cak. Empet-empet gak betah. Gak betah ya brolno. Brolno nek gak betah. Jenenge aku duwe bojo no Iya, omah. Cak. Ono arek wedok dewatek digodhog karo arek Godhog arek lanang. lanang. Mangkel aku. Sampeyan mangkel. Sebab aku iso ngrasakno iku dodok bojone. Heeh, terus ngomong bojone gak ngarah digodhog. Iya, Cak. Tak Terus idaki arek, tak omongi api-apian gak kenek. Heeh. Langsung tak angkat tak encepno lemah. Yo to nang ayo dalan ndi ngono. 20 meter. Oh, timbang ngancep. Dadine wong sampeyan cepno iki mancep 20 meter. Mangkel aku. Yo to nang ayo mencolot kok. Apa? Gak krungu timbang ngancep 20 meter kok. Lah apa kan wedi kok? Gak krungu omonge nggone cah wedok terus dincepno. Sajane iki wong biasa apa tukang sumur bur. Mari ngono nggih. Iya, Cak. Aku wis gak serantang ngenteni awakmu kok timbangane roh kedadean sing kaya ngono maneh mangkel maneh atiku. Lah wong tuwek iku nek emosi lak gelis mati. Iya, iya, Cak. Aja ate emosi, Cak. Langsung aku toko nggone Juanda numpak terasi aku. Lho, kok numpak terasi sih, Cak? Numpak terasi ya karek golekno lombok nek diulek ngono. Pak, sampean iki wis tuwek ning ngomongi ditata dhisik. Nek teko Surabaya nang Jombang sak umume saiki ku taksi. Diganti. Diganti mobilmu bodong iku ta. Potongane nek taksi ya terasi. nek wong goblok ngene iki menemben aja dijak numpak pelin. Tumpakno gledekan. Marek ngono, Cak. Mari ngono aku langsung jojog nang nggon terminal Jombang. Ngebel maneh barek kon. Iya, Lah Cak. kon kok gak ono mbalesi wah arek iki keturun tak nang ndi. Ngebel maneh. Ngalih nang ruang tunggu. Iya iya iya. Nganteni nang ruang tunggu bene dipapak gak ono. Iya, Cak. Petuk arek wedok maneh digodho arek lanang maneh. Digodho lanang maneh, Digodho Cak. arek lanang. Gae kok ruan apa iki dadi satpam. Apa tancane cobane awakku ta ya apa eling-eling aku ninggal bojoku nang omah. Ya sing sabar, Cak. Sabar apa kaita tak sabar-sabar gak betah aku. Sampeyan gak betah. Tak parani maneh. Tak kandhani, tak omongi. Iya, Gak Cak. tambah mlolo-mlolo, arek setengah mendem. Bar regeten aku, langsung tak idei, tak sentil kupinge kiwa. Pedhot. Mari ngono terus langsung Gota. tak cangak maneh tak ubedek, tak sentil maneh kupinge tengen. Ilang maneh pedhot. Lho. Ya ini disentil kok Pirang pedhot. meter, Cak? Heh? Pirang meter? Ya ono nek 3 meter kene. Jane iki wong apa robot Cina. Kok nyetil kok Wong gorong. Ayo nang mulih metu kene mburi. teratas. Disentil kupingmu. Kon rene mang butuh metuki bojoku. Lho, Mbok godho. lho. Jare- Sing godho sinten? Kon mang digodho ta gak? Iya, Cak. Wah, jeru iki. Digodho temen. Heeh. Nek Jeru kon iki. sampe wani godho bojoku, apa maneh sing brengose koyo pil kita yo. Lho, kok kaya pel kita sih, Cak? Bebek sak unine ku to. Sampe godho bojoku, kepengin tak gacok matamu. Hah? Mboten, Pak, mboten. Ku to. Apa? Aku malah gak wedi. Lah lha kok gak wedi? Bacok ini gak awake sikil. Heeh. Bacok kok moco. Lah masa kate bacok leren dijenjet ngene. Ya gak mungkin to, Pak. Lah iya. Bacok sing wis umum. Bacok pundak wis umum. Tak goleki sing durung umum. Bacok matamu. Ku to. Apa? Iki berarti wong mentalan. Muring-muring temen. Nek ngono nek lunga aja dijak numpak pelin. Ayo, aku. Bojo-bojoku tak ya. Ku to. Mboten, Pak. Bojo tak ya. Mboten, mboten. Nggih, mboten, Pak, mboten. Niki lho, Pak, sing godho niki lho, Pak. Sing godho niki, Pak, sing godho. Nggih, sing godho niki, Pak. Cak, sabar, Cak. Cak. Alon to dhisik. Kon iku wis dhuwur mundhek. Gedhemu cilik, ambek kamu kerenggosan. Ku to. Apa? Omong ana. Apa? Nek kate omong reno-reno mbek aku, Heeh. omong ana. Heeh. Tak bacoke mataku.
Matamu. Mataku. Matamu. Oh, kandhane mataku. Kono nang matamu. Matamu dhewe. Kancane kok dibisui. Apa kon kepe bojo-bojo. Nggih ngeten lho, Pak. Ngapunten nggih, ngapunten nggih. Nyuwun sewu ra diberi ngapunten. Ora nggo gaman kok. Jane pun nyalahaken kula kali kanca kula. Sing salah niku bojo sampean. Niki bojo sampean, Bojo saestu. asli. Nah, mulane kula nggodha kali bojo sampean niku matur kali kula, ngomong kali kula, terus sampean tinggal 10 tahun berarti sampean lak wis mati to, Pak? Loh. Jadi bojoku ngomong ngono. Nggih. Lah sampean takoni, Sampean wis diumumno mati. Lah, Mulane Heeh. sampean wis diumumno mati nek gak mati tenan isini-sini. Ayo saiki nang budal mati. Aku matine gelem. Cuma budale rasa-rasa. Teko budal wis kadung diumumno kok. tak terno, tak terno. Kok terus piye kok bareng nang kono satpam aku dikon bali. Eh, Aku mau. Lah sampean takoni dhewe bojo sampean. Aku gak rekayasa, Pak. koni tak tinggal golek duit. Perlu nek wis oleh duit tak go nyukupi kebutuhanmu. Nah, iki lho. Nah, Lah aku mbok patek lu carek dhewe. Sing matene sampean ku lho sapa sih, Cak? Lah iki buktine iki seksine. Sik tak jin. kok jin, Mama, kok jin resep batok mataku, Matamu. Cak, mataku. Cak Warto. Dalam, Pak. Nggih, Mbak, nggih. Ngomong yo napa sih? Lah terus sampean ditinggal 10 tahun berarti tak ditinggal mati to. Sing ngomong mati sapa? Lah ditinggal napa? Lah ditinggal niku ditinggal napa nek mboten tinggal mati? Lho kula mboten ngomong lek mati kok. Tinggal teng pundi? Tinggal lunga. Nang Nang Kalimantan. Lah ngapa kok lunga kok nang kali wis mantan. Lho. Lah kali sing dadi kenya nang jegur nang Boko. Kok niku Oh si salah dokter. lah lan kok dokter Iku itu? maras kejuculno. Ya cok mataku. Matamu. Kalimantan ku pulau. Wis seru kok takok. Ngawur. Oh, berarti awakmu mang ngomong nek gak tinggal 10 tahun. Iya, Cak. Ngomong nek aku mati. Oga. Sepurane. Pot Nggih, ya, potongane kaya usrok. Nggih. Olehku nanggapi omonge bojo. Sebab kondo nang kono niku mang Salah topo. Sing salah topo niku kula, Pak. Mesine dijelasno ditinggal nganti Dik. Mesine ngoten kula. Lah kadung-kadung tresno, kadung seneng karo bojo sampean ayu, langsung kula rangkul. Mergo kula ndek rasa tresno. Empun. Mataku, Matamu. matamu dhewe. Kok malah foto. Nggih, ngapunten nggih. Berarti kula nanggapi wau terlalu serius. Nek jalu sepuro. Salah. Empun. Oh, mboten, ngapunten nggih. Kula ngapunten sing kathah kula lepat. Ngapunten nggih. Yo, Cak, sepuron, Cak. Nggih, amin. Heeh. nek wong potongane ngene iki nek ngomong gak ya gak nek. Nggih. Yo, heeh, Cak. Jaluk sepuro. Wis gak percaya. Jaluk sepuro. Sampeyan ku njaluk sepuro. Jaluk sepuro. Ya wis. Mah, Jaluk sepuro. Nyapa kok te nyekel benikmu kok apik. Kok niku jaluk sepuro? Lho, aku Iya. ini 10. gak salah sitok ngono ta. Ora usah wong kok yo melu nggodho. Iya. Yang 10, tapi gantine 10. Nggih. Nggih. Madhep rono. Sendakep. Sendakep. Merem. Mop enak malah. Merem. Ojo mbak. Boko. Sampeyan niku dijaluk sepuro. Jaluk sepuro tetepan kok salah kok. Ya wis menimben aja dibaleni ya le. Dadi selamat aku iki sadar. Sing jaluk sepuro ki awakmu. Lah apa kok ngono iku? Lho si jalan sepuro sapa? Awakmu. Lah moto ilang perkara dibatok jare. Lah iya tapi kan salah. Ini loh caranya. Nyuwun sewu Pak. Pinten-pinten lepat kula nyuwun pangapunten. Ya wis aja dibaleni meneh. Lho. Kon niku lho rene. Kon njaluk sepuro rene. Kok bingung ngomong. Angger wis enek sepurone apa? Sampeyan contoni Pak, sampeyan contoni. Iya iya. Pak, rene ku
kula niku rumoso salah, pinter-pinter kelepatan kula sampean sepinten. Ya iki lembur dina riyaya iki. Wong mataku. Sampeyan kuwi Nggih, berarti ngeten Pak nggih. Berarti niku wau kula salah tanggap, salah trima. Kudune dijelasno ditinggal iku ditinggal nang. Nah, Kudune kula sing jelasno. jelasno. Nggih, nggih. Berita apa ae, aja karena nafsu, aja karena emosi, aja karena lain-lain dan lain. Sing penting filter dhisik. Lah, masalahe apa kok ditinggal 10 tahun? Terus bojomu nang ndi? Iki Kudune lak ngoten. Lah kok kadung emosi wong canom mek, Pak. Emosi wis gak mikir mburi, Pak. Lah mulane iki ngene sebagai teladan, contoh. Dadi masyarakat kene aja dianggep iki contoh apik. Contoh sing elek diguwak, Contoh apa? sing apik mengko digawe. Ya, iki lho niki lho bener. Mergo apa? Kesalahpahaman iki mesti. Mesti. Ya ta? Kene wis njaluk sepuro, kene wis njaluk sepuro. Padha ilang dosane. Sing gak njaluk sepuro berarti nyemplung neraka. Sing njaluk sepuro nyemplung Swarga. Munggah lah nyemplung. Lho, kuwi- Munggah swarga. Lah iya dalane nang ngisor kan nyemplung. Cak. Cak. Sampeyan minta Cak. Sampeyan mak njaluk sepuro sih Cak. Oh, ngono ya. Berarti sampeyan nyemplung neraka Cak. Aku nyemplung neraka. Apa guru nyemplung neraka? Aku tak nyemplung awakmu ae. Hei. Kok kate nyemplung bojone sampean? Oke. Sampeyan ngeten lho, Pak. Berarti salah paham. Ngapunten nggih. Berarti sampean kali ning indah tasik dadi nggih. Ijek dadi resmi. Pun gak ada yoga. Loh, gak iso 10 tahun gak iso duwe anak. Wah, ning ngeten maneh sampean mboten iso duwe anak kali Mbak Indah, panjenengan mendhet anak asuh. Padha ae. Nggih, Ngerti? iki ya saged niki gepeng gepeng Anak asuh, anak asuh. Gak kuat aku. Anak asuh. Anak asuh. Asuh. Gane kondanan nilan. Sama itu. Nyapa? Tapi ya nek orang biasa ambek katerbat. Nggih. Biyen Inggris biasa. Malinge awakmu. Nggih pun jelas nggih. Ngene iki mang asline kok mendebet bokan iki. Oh. Wah, Sing mendhet doan iki. ya. Wong Ya napa, ya napa? Arek-arek. Nggih. Sampai ide. Nggih. Aku tak langsung duduk mulai ae. Oh, soalnya kangen. Iya. Dadi sampean di omah siap-siap. Siap-siap. Kok bojo teko wis karek. Ya, Ngono. tak nguntal-nguntal jamu. Kate apa tau? nanti Eh? bojomu mbok tinggal. Iya, tapi Awakmu ngale nek bojomu tak jak numpak pelin. biacok mata. Nggih, pun jelas nggih. Nggih pun Pak matur suwun, salah pahaman nggih. Ya, ya, wes. Ngapunten nggih, nggih. Ya. Monggo. Ya, tak boleh